Pasamuan ingkang kisase, sumangga sesarengan ing dinten menika kita sesarengan mireng pangandikanipun Gusti saking Hosea 12 ayatipun 2 ngantos 11, Jabur 60 lan Matius 19 ayatipun 16 ngantos 22. Irah-irahipun namung Allah ingkang kuawi milujengaken. Wonten ing natsipun Hosea 12 ayatipun 9a, pangucape Efraim, aku rak wis dadi sugih, wis oleh raja brana. Awan iki tresno mulih saka sekolah kanthi ulat kang bingungi. Biyunge sing pirsa enggal ndangu putrane. Tris, kenapa kok ulatmu katon bingung? Mboten wonten apa-napa kok Bu, wangsulane Tresna. Nek ora ana apa-apa kok ulatmu kaya ngono? Biyunge ndangu sinambi nyawiske sega. Lawuh karo jangan kanggo Tresna. Pardi dipun puruki ramanipun nalika taksih wonten kelas. Ngendikanipun badhe pindah sekolah. Nanging ibunipun ugi manggihi. Bapak lan ibunipun Pardi lajeng sami padu ing sak ngajenging kelas dipun sekseni kanca-kanca. Kok mboten sami lingsem nggih Bu? Mangkono wangsulane Tresna sadurunge ndingkluk ndedonga. Tentu kita mangertos bilih brayat menika dados papan anggenipun manungsa miwiti gesang. Mila brayat dados perangan ingkang wigati, sak temah kedah tansah kajagi lan karimat kanthi temen. Brayat Kristen ingkang kabangun adhedhasar katresnanipun Gusti Allah, katimbalan nglampahi gesang jumbuh kalian karsaning Allah. Menika pancen boten gampil, awit kathah panggoda ingkang sedianipun nebihaken brayat Kristen saking pangreh lan pangreksaning Allah. Panggoda menika saged awujud bondo donya, panyambut damel utawi sesami ingkang ngregidu gesanging brayat. Ing saklebeting pamecanipun Nabi Hosea nedahaken bab taler Efraim ingkang ngandelaken kasugihan lan raja brananipun. Nanging eman jebul ingkang dados piyandelipun boten milujengaken, kepara malah ndatengaken paukuman. Menika tentu ngemutaken kita dhateng tiyang anem ingkang ngudi kawilujengan nanging dados sedih nalika dipun dawuhi dening Gusti Yesus supados nyade bondo gadahipun ingkang kathah. Mila sumangga brayat Kristen ingkang ing salebeting nindakaken panyambut damel kangge ngudi kacekapaning rejeki lan nalika nyanggi bot repoting gesang tansah ngudi karsaning Allah ingkang mesti milujengaken sampun ngantos malah dawah ing cecongkrahan. Awet brayat Kristen menika katimbalan supados dados tulodo kangge sesami. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.